rada nglakoni ini. Keran yo. Dicowo kendil rek kowe kidule. Iya. Siapa kene? Transaksi. Jowo kendil, transaksi. Numpak kuro. Rek sopo? Ini karbone tambe congor ya. Enggak, enggak. Jowo manjur. Kowe majare tadi jago tole dong. Oh, jago tole, jago kendil. Eh, lagi macan. Ini lagi macan kendil. Ditinggal. Kok perut kok kendil ngene iki. Numpak cahaya ibut dulu tuh? Iya, sampe kok tongkat gini-gini. Kan dicapil ya kau. Musafir, tadi musafir. Kita duduk kafir. Cahaya jadi jauh kendel muda di transaksi. Sikil. Tek, tangan di ketek. Cahaya ini, tangan di sikil. Jadi jangan rutuh. Guyu wae. Kancane iki semangat. Wah, iki kok mak pentol iki. Ce, basa mak. Iki kok mak pentol iki. Kok kok bapak nderek pecel. Iki pentol unggul. Tiga mak pentol iki. Ki tanggal iki mung sewek-sewek ono tidak ketok bisa. Kuwi plamir ning ndi? Kuwi plamir. Sen dia dene kuwi. Ngomel bapak ning ngono. Sen lho. Oh, pengen daerah. Kan kelam. Kel. Oh, kontrak rawan dasar. Kuncali waduh untuk gagal gitu. Ini lho, mau bikin bami. Ini nambah dapat. Tak tahu agen. Kali digenang dong. Cok ini udah ditokno. Gak pandang bulu kon diundung. Sembarang digendami. Ini mungkin dapat. Jadi buru I nolak nomor togel. Engka sama. Nak tangkis. 75.000 oke. Dintai nang Indomaret. Pada PC iki ku ta. Mang. Cok ben amri ini. Kadhe gendam. Nang Indomaret lampu merah. Kadhe gendam. Arek sak meneh kae yo tak ada. Yo tak ada. Ditu gak kono cawe iki ngene. Tapi gak kelem suwe kon wong iki. Suwe gak kelem. Kon sapu suwe melet-melet ngono wong. Yo gak katal. Ngomongin, oh ini suwe mas, cabu ini. Ini bukan saya kira ini gak, kenapa dong? Apa ini? Kopi ini. Iku, komplosan. Saya kena apa? Madu TC, Nikola. Sudah muncul. TV, Marno Pai.
kelar. Suju. Kerpok. Berarti. Sirkus tak kan? Ayo kan. Bukan.
Kak.